minangka sambunging kandha ingkang wonten pertapan Sukarini aninggih sasaning Sang Wikudibya Begawan Seta Bumindaya nadyan amung sayuping payung parandene Prabanyang Wung kah wahyu ndaru ingkang dumawah samono tinanggil siswa kinasih aninggih Raden Gatotkaca mangkono sabdaning Sang Wikudibya sanget anggen kula mundi. Nggih, kula Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh. Kapun sumunar cahyamu sak wasi jeneng sira wis nampa sak kabeh ilmu sangka Kanjengian. Kepih rasamu, nggih. Duwun inggih Kanjengian. Asrep sarantuning badan kula. Sak sampunipun nampi piwucal saking Kanjeng Eyang. Ananging Kanjeng Eyang. Nanging kepingin mangro raosing manah kulo awit kulo dereng mangertosi dunungipun Senopati. Jagat diwa patur wasi saning patur jagat. Ngir Gatot Yento mangkono weningno ciptamu wengakno rasamu tutupen babahan bawa songo kiyagi jeneng sira pacak ingsun dunungake babagan Senopati estuaken dawuh Kanjeng Eyang. Thank you.
nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah atulah sipatulah. Kula sejatining satriya nyuwun wicaksana. Nyuwun pangwasa kangge mbabar wejanging ilmu kasinopaten. Kiblat Penggawa limo, limo ancasing kasinopaten, kang sawiji her kaprawiran, kang ngongko loro kasetyan, kang ongko telu kapitayan, kang ongko papat kaadilan, kang pungkasan pangurbanan, kaprawiran dunungi sawijining senopati kudu duwening daya kasantikan kasudibian kaprawiran anut lakune sak lakuning laku sejati sak jangkaing suku jangkaing sejati kabeh sing duweni ilmu sing torasuk ilmu sejati kang ngko loro her kasetyan gunungi sawijining senopati kawengku dening panguwasa ya kuwi sak andaping panguwasa kudu ngejengi marang peranatan sing kabeh muno wis nyawiji ana ing panguwasa negara. Hukum sejatine kudu dinggone ora mawas sanak kadang, ora mawas sentana, ora mawas nayaka, ora mawas kuwi putra yen luput kudu dipidana. Kang ana telu kapitayan wong urip ning jana loka kudu tansah caket dedeple ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Karana apa ana langit nanging isih ana sak dhuwuring uga ana langit kang ngongko papat kaadilan sanjining senopati kudu nengenake marang adiling cacakane ora mawas menehi teteken wong lagi kalunyun menehi pepayung wong kang lagi kudanan lan kepanasan menehi buku wong kang lagi kaluwen kang pungkasan pangurbanan yen kowe wis ngrasuk senopati tegesi kowe anak negara kowe putra negara senajan to kowe ndek keluarga nanging bot repoting negara pundak kanan lan kiringmu yen to ing mengkune ana payu-payu kang ngendih kawibanan negara paribasan totoi marusing getih pecahing jojo utahing ludiro pecating yetmu Gatut nuwun inggih asih kurang siji nggih jeneng sira bakal tak bakali yo bisa wijining aji ing mengkuni nggih sedhakep sekal selaku juga ingsun bahkan patrap meti jeneng sira bakal nyawiji marang yo iku topeng wojo nggih
rasa madangi jagat tuk mungup mungup paneng sapu caing wukir marababak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung balan yang ada buka cengkian. Rupeng wajo wiknya wiji marang pasuryan miro wanti-wanti ojo nganti jeneng siro umagi kaya wasi umendung kaya wong agung umendel kaya wong sugih yandel neng siro kudu wicaksono nggir. Ong rikata sang Gatotkaca kinon mapak haraka Suta Ut. Ya ya Bimanyu. Kula wonten timbalan ingkang dawuh Kakang. Tekan kene. Ana jati apa? Inggih. Sadaringipun kula matur ingkang wigatos. Nadyan kirang prayogi. Kula ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Kakang Kakang Gatotkaca. Iyo, tak tompo tiba sepodo-podo, Yai. Luni inggih Kakang Gatotkaca. Bejo kemayangan kula saged pinanggih dumateng paduka wonten ing papan meniku. Lire piye? Walih-walih menapa arinto ngupadi kawontenan paduka awit karana para pepundhen wonten ing Amarta. Badhe hamiji senopati kang datosaken pepentenging praja Ngamarta wonten ing titiwanci benjang wulan purnama ngajeng pramila Kakang Mas kula uga kadhawuhaken kalian wa Prabu Puntadewa kinen paduka kedah kundur wonten ing praja Ngamarta Kakang monggo enggal-enggal tumuli kundur wonten ing praja Ngamarta Kakang. Ayo brungkat kimpul tumuju ning Ngamarta. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Marekoten prayetno semuri rehi kwambale titi yoni gondoyono titi sonyo purnomo sasi gilar semedi ing kengalatar oh hai begegek gegek sak dulito memel wanguning para mu
para muda tumaruna magita kita anggone supaya kapilih dadi senopati hawane nyempyok ana karang kadempel tajam muga-muga wae maweh Prabowo kang prayoga ngono iki kok nganeh-nganehe iku ora pangling gandaning wewangen sing ora ana madyapada iki gondo angin saka kayangan wangune Nyai Kanestren bakal ngejowantah kuwi sing klopo kita bahagia. Akhir ketemu guyu ae. Iya. Mau jak omong nyawur ora. Ada liya. Saiki lega to, Le. Yang pirang dina ora kersa ngendika kok. Ngejowantah. Kaya ABG wae. Wis angel kangen yo. Jak omongan anake nyawur ora bareng ketemu. Aku adat lu piye bapak ki ngono. Alah. Ya sedang dang dirapi. Piye? Kahanane kayangan. Sasepune tak tinggal ana Madyapada apa tinemu becik kabeh ngono, Nyai. Yo. Aku baru ketemu karo bocah-bocah kuwi. Mau do kerah. Perkara ku Nyai kok kerah. Kok kaya kirit to Kang kerah. Lah yo si bukan astren iki piye iki? Nganggep anake kirit ya padha kacau. Kacau. Ora ya wong ya ngene iki lho. Nek isih bocah-bocah iki ya kerah. Lah tuwekan kowe kok kerah. Wis tuwek iki ya. Sing salah iki perkarane ora iso nderek latihan. Oh. Ngono to. Ora di briefing. Nah, ora di briefing. Aja dadi atimu Nyai, pancen anak-anakmu ya ngono kuwi. Yen ora ngono dudu anakmu ngono. Ya malah nyalahke sih, Mbok. Ora nyalah. Ora tergantung bapake ya. Nah, iya kok. Karepe bapak iki ya. Urun karo bapakne ngono to. Ora si Bu dhisik iki pas ditembung bapake opo pas beleken to. Lho si Bu ayune kok ngono lho bapak. Bapak iki biyen. Heeh. Ki jaman nang nggone kayangan iki ya bagusé ngungkul-ngkuli. Bagus. Iya. Lah kok delalah dhewe anak kaya templetot kok. Lah, gandeng iki nang kono iki ngeruh neng alam dunia iki sajake kok kaya enek wong peni-peni kuwi melorot keseron leh melorot. Kebanteren lah terus ketatap watu lah kaya bapakku kuwi tadi. Ora ngono. Pak. Boleh. Aku njaluk keadilan. Adil sing kepiye? Ini. Pokoknya aku nek dikai sarung tok moh aku. Iki pertanyaan ora pokok nyandak sarung. Terus kesinge ora jamah aku mbok kei amben karo lemari yo moh. Pokoke aku pengen kaya Kang Gareng. Iku duwe entuk omah entuk lemah. Mosok mau amben karo lemari gua apa? Iki perkara ini apa? Perkara bapak kuwi wong tuwa ora bijaksana. Wong jenenge Anduk Marisan kok banci ndek banci ladan. Kang Gareng dikai omah kayak lemah. Sapa sing ngedum warisan? Loh, bapak iki ora duwe apa-apa kok sing diwariske. Sarung. Oh wis wae. Wes ngerti nek lawas malah mbok suwek. Aja kok mosok koyo nek diwariske aku ya meh. Iki ki mbiyen sing jahit iki biyongmu iki. Kok disengeni. Mosok si bukan asen jahit sarung kok ngono. Lah iki kanggo kenang-kenangan bapak. Rikala arep ngejowantah ya gek iki wayang kanggo kenang-kenangan. Ngene lho Pak. Dadi iki rak bapak tahu ngendika nek arep ana perang agung Baratayuda. Pancen. Nah, perange kabecikan karo kejahatan. Kadurakan. Kadurakan. Nah, anjur. Terus
wurung tan wurungo, bapak engko rak mesti dadi mati. Mati. Nah, ya rak. Oh, cek meger-meger ya. Upomo. Upomo. Aja sembranan to. Mula upomo ki nek numus dadi tenan piye? Mula engko nek nganti bapak ki dadi dewa meneh. Ya ta? Dadi nyangkayangan meneh. Nah. Harta warisan sing ning donya kuwi rak terus didum. Aku mau wis matur simbok. Oh, ngono to. Simbok ya setuju. Bah, setuju piye kok iki? Si Bu malah ngomong setuju lho. Tak kekrek sisan mengko. Iki cah iki ora sarunge bapak wis sumpah lho kowe. Padha-padha le anak lho. Lah iya. Lho, kebon sak omahe bapak iki pomo didol 3 miliar payu. Lah aku ambek mbek lemari iki payu 80 muan. Lah mosok kekek sarunge karo klambi kaya ngono kuwi nang gone klithikan ngono kuwi ping 20.000 kuwi. Wis nganyang wis e. Iki wong tuwek kok ece-ece iki lho. Jenengan aturke. Kowe duwe omah to, Pak? Ngene lho, Nyai. Kuwi lho Di, si Mbok tak tak bloko suto ya, Nyai Kanestrel anak-anak kabeh. Bapak mudhonono ngat Madyapada kuwi, jer kayangan iki wis ora ndek apa-apa. Lho to. Kayangan wis ora ndek apa-apa lho. Pak, lah sing dinggone kae omahe sapa? Ono kayangan wis dikelon karo moyangmu. Uang menang ngono. Lah kuwi, kuwi ora apa-apa. Omah dinas. Oh, malah cilaka bakno rumah dinas kok nggo royokan iki lho. Apa jan negara kok piye? Ngarto ya iki omah dinese ngono. Dadi rumah dinas to engko nek bapak pensiun wis ora entuk ning kono. Ora entuk. Oh. Sok ben dadi dewas wae, Pak. Nek sing nyalonke kowe gelem aku to, Le. Nyai. Iki anak-anakmu ki do gegeran perkara warisane aku ora iso madhangake. Coba mbok menawa ular-ulare Nyai Kanestren bisa ngendhekake hartane Kanepson, anak-anak iki mau. Aku wis ra sida njaluk, Pak. Ora sida. Lah ngopo? Lah kuwi genah rumah dinas ngono, Pak, dienggo apa? Aku ya ora, aku nek lemari gelem nek wong. Ya kowe lah ya dulur kabeh to, Pak. Nggih. Nggih. Lah ya mbok sing akur. Lah kene ngertos niku. Nek ngertos niku rumah dinas ya aku neh. Ya kowe engko kerja dhewe, golek dhewe piye to? Mosok jagake warisan ya to, Pak. Ah, bener. Wingi niku kula jane nggih pun usaha. Buka tambal ban. Lah kok sing liwat niku mung nyilih kompor tok tok. Lah genah aku wingi ya buka toko ya malah cekel polisi. Kok iso? Dikok buka toko kok cekel polisi iki lho. Buka aku nganggo linggih sok. Kuwi nyolong kuwi. Yen ngono dudu tokomu kuwi ngono. Nggih, Bu. Buka toko. Saderengipun kula ya njaluk ngapura, Pak. Ya pangapunten. De pangapurane Bapak. Petani Kanestren ugi Bethara Ismaya. Kula sak adik-adik kula mboten rukun niku merga kabar sing dereng cetha. Lah ya kuwi digatekake. Aja gampang percaya kabar sing kaya wara ngono kuwi karuan genahe. Oh ngaten nggih. Nika wae kok gumruduk kaya akeh banget sing do ajeng mriki sinten nggih, Pak? Eh, para parayagung. Ayo ayo ayo, ayo. Nah. Ngriki-ngriki, Bu. Parayagung jantungku ra coplok. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Ngamarta, Andara kula Madukara, Jodipati. Waduh jangkep arepe ning apa iki to, Le? Bapak undang-undang parisan to, Pak? Ora. Parisan piye to? Genah arep karnaval 17-an kok. Kowe iki kok karnaval. Lah apa ora? Daramu dirungokke se. Iki pola karnaval. Lho, Mas Agus, Mas Risang, Mas Billy, Mas Rimbil. Aja mbok blake. Mboten. Sesampunipun lenggah ingkang satata, prayogi wonten Karang Kadempel. Suwun
kula nyadong dawuh menapa badhe mari nyarto kalian semua. Mari nyarto. Arusane rung dibuka kok kaya iki. Wonten wigatos menapa, Dara? Ngene Kakang Semar kula. Lamun para kadang-kadang Pandhawa wis bingung anggone bakal matah Maha Senopati. Lamun Kakang Semar iku kajaba pamonging para Pandhawa lan uga wakiling para kawula karo maneh Kakang Semar iku